wong ayu mustikaning jagat memanipun Kakang Yayi. Kene apa sliramu tega tenan pamit lunga njaluk sangu tak rewangi tak undhone cengkeh tak dolne cengkeh payune kabeh tak nggih sangu merga nggih sangu awakmu wong ayu ning entek-entekane kowe nglarani atiku kowe ngremuk atiku mulih lunga ora nggawa dhuwit nanging malah bayi sing tok gendong wis umur 7 sasi. Kuwi bayine sapa jajale? Jawaben. Ngapunten Kang Mas. Pancen iki tak lilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ing omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh nitik watu kowe mulih malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis reprubuh piye aku ra netesne elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh jajale jawaben kontenteane kowe lunga ning luar negeri mulih meteng nggawa bayi nganti 7 sasi kuwi anake sapa Cina ngendi pamunten ingkang kathah Kang Mas. Pancen iku lepat kawula. Nduk, aku mara tuamu. Iki anakku lanang rikala. Kowe lunga nang luar negeri pamit arep nyambut gawe. Wis pamitan karo bapakmu mara tuwa. Wedhus sitok nganti tak dol kanggo nyangoni awakmu. Lah nggih Pak nika cengkeh nika nggih pun kula dol damel nyangoni Jayanti nanging tentekane Jayanti niku ngloroni ati kula Pak kula kudu pripun niki wis Ren aku ora iso mutusi minangka wong tuamu trapsilane Jayanti pikiran dhewe Purbawasesa keluarga karo Jayanti tak pasrahne awakmu tok peget karepmu tok dandani nek iso ya karepmu ngono pawelingku aja nganti sembrono monggo ingkang sampun nampi sampur kula aturi jumeneng ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ing omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh nitik watu kowe mulih
malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ora kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis reprubuh piye aku ora netesne elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh Pak pripun Pak niki Pak kula pun dijiyasa kalih bojo nyatane bojo mboten kenging kula percaya Pak Toto. Oh alah lele dek inginane bapakmu tuku serandal lagi tak gawa rong dina kurang duit cari argo tuku sewek ya nganti tak dol saiki bapakmu ora ngangge serandal lho kelakuane bojomu kok ya kok ngono to lele ya ngene welinge bapak ya le ya nek iso ditandani mbuh kuwi anake sapa nek ora iso bapak dhewe ya ora iso apa-apa lho tak pasrahne awakmu le Matur suwun Pak pengestune Pak tak lilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ing omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burung nitik watu kowe mulih malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ora kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis reprubuh piye aku ora netesne elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri
biak ayo lahirlah nabatine asrek dolan yang omahku perlune bebarnya suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manise ora bisa senajan aku wis sumpah janji tresno lahir perpisahan dipaksa